Ini buriwan lumayan bisa jadi pedoman sandiwara aneka tunggal pimpinane mama pelindungi Bapak PM Prayitno Bos Cilike Nok Tiwi Ayu Aneka Tunggal Tetap Jaya Abadi sepanjang masa alamate sing pawidean sekretaris nomo pipi ayu hiburan mama Elisa asli seni kerja miminisnya sejarah sing dua tiga putri bisa kanggo tuntunan gambaran cerita nikmatu banget mama Yono ibu Karmita lumayan bisa jadi pedoman sandiwara aneka tunggal pimpinane Mama Haji Kustomo pelindungi Bapak PM Prayitno Bos Cilike Nok Tiwi Ayu Aneka Tunggal Tetap Jaya Abadi sepanjang masa alamate sing pawidean sekretaris Nok Tiwi Ayu hidung bumi segandung cerita rakyat Jayu tunggu anak potong mama Nisa awas aja keliru anak pendopo mama Nisa sayang munculan kasih melulu sejarah dibuka prahara jadi legenda Raden Wiralodra Satria Kang Gagah Perkasa membela negara sampai wujud di lubang jadi Sri Kandi pilih tanding yang sejati Raden Wiranodra rela jadi cintawati wong balik
dandani wong urip kudu sing ngati-ngati lan sing teliti sebab ning Darmayu masih ana wong tua kang sejati Mama Yono sareng Ibu Karnin bene dewek bos aneka tunggal dewek kang hormati Darmayu iku asale Indramayu aran kotane Raden Wiranodra satria kang gagah perkasa membela negara sampe wujude dirobah dadi Sri Kandi Mama Yayu pilih tadi kang sejati Raden Wiranodra rela dadi cinta mati. Wong ngedelok katon luwih sawangi